Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi ya guys. Di sini arep jalan-jalan nih. Ning omah iki juwenu renek bature guys. Ora nek kancane. Arep jalan-jalan ning Setrenan. Yan. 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 Oh, wis mangkat. Mas, nggih. Tak susule, guys. Ini Setrenan kono kuwi. Terong cempoka. Duh, lendi kok gak enak. Ini Setrenan. Tak celuki yo gak enak ning omah. Jane iki nondi to? Arep ditekoki kok gak enak wong ning omah. Ning Setrenan yo gak enak. Terus lendi iki? Ayo, kok aneh. Ning omah renek, ning mburi renek. Nanti ya guys. Jadi mau pamit iki aku pengen Setrenan yo ngape resik-resik ngono. Kok ning kene yo gak enak, iki enek godhong ke atas iki guys, apik-apik. Kondi, Mbah? Mulai apa? Heh? Mulai apa? Mulai apa sampean? Kosek. Wes icir. Wes icir. Heeh. Lho, lha gak nandur jagung ah? Mbok kei apa Mbah kono? Sok ben sawah ae. Iya. Iki mbok koseki mbok semproti ngono. Yo urung tak semprot tak koseki sing sekute dadi. Aku ki goleki Mak Edian. Jere ning Setrenan kene kok gak enek. Ning omah yo renek ning ndi. Apa tak jak ning Mbah pangan ngono apa tuku Apa? tumpangan sesuk nggo iring-iring ku lho Mbah. Ring-ring. Mene ruju. Nggone Mbah Tas yo dikon iring-iring. Mbah. Iya paling dijak kabeh. Neh batahe sampeane Mbah. Mbah ora Gak melok ning Tegal lho wong Mbah Tas. ngarit wong budak iya ning kono tapi Jek keri kono ngarit. Masaku apa nek nyekeli. Lah iya tak delok ki ning omah gek enek wong. Mang jere esuk mang ape engko nek bermbah-mbah ape ning Setren diluk ya ngono. Ki mang tak deloki ning omah ki ora enek. Ndi ora enek. Lah terus ning kene ra enek terus ning ndi? Mosok wis budal dhewe. Rono ning mbahan kono. Ora Mbah gak tau Dik rono Rik. Lho kono mbahan kuat. Bero Mbah ning kono. Kono. Bero urung dicandak urung apa kok. Lah iya. Ngene iki sok apane Mbah iso tandur ki udan yo arang-arang kok ngene. Dan arang-arang tandur. Lah iya. Lho Engko cara dijagung tang jagunge urung tuwek wis udan akeh ya Mbah. aku nek sawah wegah aku jago. Lah iya, nggonku lah ya tak ber ngono Mbah. Ben bero lah. Ben bero sik. Pari. Lah sok men jagung ngono kae kemoto ula nang banyune bek ngono kae ya tiwas. Udah wis banjiran. Lah iya.
Nah, nggon PT lah kok. PT mesti dhisik, Mbah. Lah ya mesti Ndeknane wis ngajak nyebar ae sing duwe PT. Lah ngono sing Pak Agus salah. paling apa nyebar iki. Ngenteni batore ae engko tikuse akeh ngono nek dhewean ditikus. Nek ra bareng-bareng. Lah iya. Gak bareng-bareng yo. Tapi ketoke kono ku tandur ngono ku aman mbah. Dadiane. Lah iya, sok Mbah nek anu ki paling nek pas apa wayah jebrol apa ngono kae lho. Diknane ndak Wong saiki nandur apa iki wong kok tikus iki Mbah sing doyan iki. Ora ana ngono mbah. Lah iya. Iki lagi terus merit. Walah aku gak tau rene lho mak paro mam kok jeganggrang apik Apa goleki mak Edian kok gak enek. Lah iya Mbah, ora duwe janganan apa-apa, mak iki kara kuwi ora duwe biasane kara. Paling nggih mrambat ngono lho saiki. Iya. Ning Tegalan kono. Biasane ngene iki apa-apa ki duwe ngono ndek iki. Iki lek gak duwe wit anu mbayung kuwi. Ning nggon sing ndi Mbah Hiduk kene apa genengan? Sawah. Nyabrang kulon kali. Ya kulon kali jan duwene kulon. Lah iya. Mbayung enek waloh breng iki takut pentil wae. Lah iya. Nek dikeloni wis enek. Nek apa gelem kantil ngono wete ngono jane yo wayah dadi-dadine Mbah niki udan arang-arang kowe lho. Iki sing kuwi apa ngebiak buntu apa sak itik ya sak. Lah iya. Sak kedhok ora. Sing bejo ki nandur jagung ning baon-baon ku lho Mbah. Iya. Entuk udan sithik-sithik sora mono ki dadi tenan ngono lho. Iya apik. Lah nek sawah ki engko ditanduri anggek etek-etek wis banjir. Banyune teko ngono kae. Lah iya, oh ya ngenteni batore. Tandur kendisiken ya dientekno tikus. Padha ae, Mbah. Tiwas rogat ragat ae. Bareng-bareng bature ya. Lah iya. Jane aman. Malah ora ngundoh. Iya. Oh, alah sian mak Edian. Kok kaya dagelan kirun karo Bagio. Jere iki esuk mau semayan. Ning bapangan kolah yo nek sebaratus. Kan arep sesuk kan iring-iring manten toh, guys. Iring-iring manten lah kuwi arep golek apa? Roti apa makroni ngono semayane. Kan gedange wis dimbokno Mbah Dok. 5 cengkeh. Wis disiapno ning Bunak. Jere iki bar masak engko aku tak ning setrenan sediluk, resik-resik. Suket. Lah tekon kene ning omah tak goleki ra enek, ning kene ora enek. Apa wis mangkat tuku tumpangan dhisik apa piye mosok aku ora dijak. Kok bingung dhewe aku. Ngrasakno adikku iki, guys. Wis balik. Ora enek kok. Golekane kok kaya bintang film cah. Biasane iki resik-resik ning kok kene iki. Sukete kaya ngono kae lho. Urung dibakari urung apa. Iki cara mendang diciri tok man yo wis tukul. Dan arang-arang malah apik. Tapi yo gak aman iki kok pitike, guys. Pitike kaya ngono. Mari yo cedhak omah dadine yo nek gak dipageri rapet yo gak oman kok pitik. Wong kadang dipageri jek melompat-melompat pitike. Mbok nek temok kekelen ngono. Lho, iki montore ning omah.
Memang kondi ndak wah. Pokoknya moro tuane. Iki montore ning omah iki saiki wis. Ngono lho golekane kok kaya tiwas bengan kali. Ning omah iki jenuh renek batore, sambumbu. Yan. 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 Lho, ya ora enak iki. Ndak nendi ngono. Jenenge wong kok golekane angel ora umum. Masuk nang omah kuwi. Moli, dorom ki nendi mall. Loh. Ditekoki dorom nendi kok malah kececengan kaya oh. Lawang blak-blak montore yo ning omah, diceluki ge enek. Ning setrenan ge enek. Jan iki ndlesep nendi lho wong iki. Kok heran aku. Tante. Gak roh maksu ah. Oh, alah, lah ngono ku lho. Iyan, lho kok ngono ku lho mang nendi? Aku ki nang warung mang ngirim dhuwit. Ngirimi dhuwit Dian. Hah? Ngirimi dhuwit Dian. Iya. Oh, terus iya. Lah Mas aku ki nek tuku tumpangan wis. Urung golek. Terus apaan? Engko sore wis apaan? Lah tak susul setrenenan kono Nyawang kok. Aku petukan Mbah Sugeng untunge wedi lho aku jawabune surpring. Ora nek wong Mbah Sugeng wonge kok sawah, kok tegalan kono lho. Ngono kok wedi lingkungane dhewe. Lho lingkungan dhewe ning pinggir kali, Yan. Lah aku tak surup ning kono dhewean malah. Lah nek matane ono bento iki wong wedok kuwi. Iya, mate. Kandhane wedi aku kok nyawang kok. Ya aku. Ape budal setren tak celuki. Ndre roti. Golek roti apa? Nanas apa ya. Ya rasa ijo ki apa melon nek. Rasa melon nek sing kuning ya nanas. Kok nek jaba nek gak entuk roti ya makroni. Wis gampang ya, Jan. Kowe gedang perang cengkeh? 5. Lah aku yo dikeki make 5 iki. Lho 5 iki jane wis bek ya ning dunak kuwi. Engko dikeki kok loro neh manjung iki engko. Wis. Mantap pokoke. Lah kowe sirape ning setrenan gak sido? Wis panas ngono. Nganggo HP anak wedok. Njaluk kiriman dhuwit. Kiriman dhuwit wis gak dhuwit. Aku terus budal nggon mak Yunda, aku teko kono ya ngobus sik terus antik. Alhamdulillah. Es tung guys. Dek Dinda teko sekolah, krungu enek es tung langsung gercep. Beli. Yo kowe bareng to? 2 guys. Loh dikeki coklat bareng Din. Oh ketan ireng, tak kira coklat. Aku kan gak patek suka coklat. Ternyata ketan ireng guys. Bukan coklat. Dek Dinda mau ganti baju. Baru pulang sekolah. Jam berapa, Dek? 12:30, Dek. Walah, tumben 12:30 wis mantuk. Gurune rapat. Selamatan Indoris dadi, Dek. Piye? Indoris dadi. Selamatan Endor. Indor ya apa, Dek? Kayak bahasa ki aneh-aneh aku ki gak paham. Indoor. Nek endosan aku mudeng. Endos. Tapi indoor ya apa? Ya, serandalku iki lho sing kena
Paku apa jane apa Mas itu? Walah luwaru nih sikil iki. Sengkrang-sengkrang ning bapangan ki tak ngono lho, utek iki ora ngenekno tapi nek tak nggo tindak tak pergi sikil ki lara. Hah? Paku koyo kawat apa paku ngono lho. Walah paku tenan Mas. Walah layak mangan angger tak nggo aku sampai jempolanku ki lho. Walah ya Allah. Paku ndang sakmene gedene. Ngene tekne serandal ndek yo. Nyodos sikil gak. Rene lho. Sakmene gedene. Iki paku rangik Mas. Nganu rujak. Rene lho. Walah ya Allah. Pantesan jempolanku iki angger tak blesno ning iki. Kok lorong. Wong enek pakune kok ngene nek kon ngono nek Dinda nek ya betah iki dienggo Dinda iki. Wong sakmene gedene lho. Amene mancep ning serandal kok ya betah sikil. Ki mangke ku aja krasa sengkrang sengkring. Jane apa anggeran ndiluk tak penek ngene kok. Ya lara ning sikil. Tapi tak rah ki ora kenek. Jebule paku. Amene gedene iki. Nek ndi ki mbok. Sawune ndi. Ke untuk labu sih. Piro, Dok? Loro. Senakal sapa Mas? Serandale wis diguwak ning ndi neh kuwi. Senakal sapa? Lho wong wedak jere sak adah diler ning anu ya buke ya muring-muring le. Lho wong urung diklambeni udo mlayu rene. Eh? Udah mentera murem tenan tadi. Cilik. Pitik ah. Cilik tenanan. Pitik sapa kuwi? Pitikku. Iya. Lah jere mang cilik, gak cilik. Demboke ya? Iki kakake. Pak De. Iki kakake. Ki adik iki. Ngono ku lho. Wong senengane nglenggek-nglenggek ngono ku Dik. Kakake kae. Iya. Iki kakake kae. Kakake pitik. Lah serandal kuwi nek pakune sakmene gedene, Dok. Aku ki ning bapangan golek roti iki mang. Entuk ora? Entuk kae. Aku mbok entuk napa? Iya Iya, Mas. Lah Mak Dian Nek mbok cekel ya. gedang tak lom sak jengkol. lha kena 5 pas iki, Dok. Pas. Pas bek kowe. Aku wis tak toto wis Iki tak kakake kae, iya. sesuk karek. Iya. Mak Dian yo pe 5 cengkeh. Ya ditukokno nduran. Wong tak jak ya ayo yan ngono. Aku apa engko bengi yo bar magrib lah ketoke timber ngene engko udan bar magrib gak sida neh aku budal dhewe. Tak cekel. Aku tak kei dhuwit Dik. Alah ora lah aku gedange mbok kei Dik. Yo gentan ae. Terapa? Kon nyekel pitik, Dok. Nek ora dipakani ndak. Aku kok ditotol nek. Aku ditotol nek ngite nangis iso ditotol. Pakani kudune. Mak beras. Tol yo. Nah mak beras. Jagung ngene tak pakno jagung pakani. Tik ngene tunggu niki kene mlayu ki engko. Pitike. Pur. Pur. Awan mang mak dak aku. Yo enak nek diutilah yo seneng kok. Enak no kok yo ngono. Tarae lete yo rondok piye yo pahit-pahit langu yo Untuk pahit ora. enak tapi yo enak. Pak De ki opo yo yo mbok ndang dipilno De. Gak iso ta. Pur, kene ae lho De ngeceklane genah. Pur. Mam klengkeng iki. Lho kulite tok mamak gak dikasih ngono. Tumbas piye Mang? Piye kok Mang? Dalam ndi, Dek? Tumbas piye Mang? Bos dhewe. Tumbas dhewe kok. Ora kerja. Ha ngono ki lho. Iki Pak Dene sapa kok? Pak Dene Yung. Pak Deku, Dik. Sendalam golek cepet semprong delok. Ditinggal ning kono lho ning nding kamar mandi sire. Gelem kok, Kong. Jagung. Gelem.
Engko maksu tak dijak tuku roti ra gelem sore udan ngajak bar magrib. Entuk rotine gek enek anu makroni karo apa niku jenenge? Sing dipangan wek caos niku apa? Melayu. Sing tengahe bolong ngono kuwi lho, Pur. Kae lho ning bayang. Kalau pite. Sing dipangan mbek caos kaya irisan kentang rupane putih kuwi apa le? Kayak kentaki apa? Nek mak enek ya kuwi makroni siji mbek kuwi siji. Lah Mbak Vika tak tekoki biasane roti niku kosong, Mbak. Mama gak kuwi korset. Ape tuku Tak cekelna itu tak cekelna. roti kuwi lho Mbak Pur sing kacang ijo sitok sewunan kuwi lho. Gepeng. Ngono kuwi enak kuwi tok sido aku. Ketoke kok cilik-cilik. Ndek mben nak sewunan nak mbleku-mbleku gede-gede ngono ya. Lah sik ki napa padha kreweng kuwi ambane. Lah iya. Gelem ngono. Cekelku ya, Jan. Gak kena. Lho wong lambene ya kudu mewek ae kok kon kena. Ya wedi pitike malah. Lah ibu malah gak berani lho. Ya padune. Gregeten yang gede puri iki. Padune ya pemi Lho, wis kena iki lho, kuwi. Nang cekelno Ade. Ambek mama ae. Nek mama mesti iso nggih. Tapi aja nangis meneng iki lho nek pakune sandale Kak Dinda. Nek kok iso. Lah iya nang sakmene gedene lho to. Layak men tak gone bapangan ki lah ya kok serandal kok dinciki kok centang centing. Aja ndak. Nek kena sikil. Tak kon cukup Pak De. Sik delok kakeke mama berdarah kok gak. Heeh. Nek paku Paku rek. Kuwi jempolane mama. Codes paku berdarah Kuwi suwak ada moni los-los. Ndang. Piye piye? Nyekel tete. Aja nangis ora mbok cium sik mama. Coke ning kono. Ning jero kono. Lah iki sitok. Mboten, Den. Sitoke mana? Sitoke. Sitok iki lho Sitok iki lho ngerti ya? Alah. Nyekel? Pitik. Kudune iki nganggo syarat nek nyekel pitik iki, mamak iki dicium. Kanan kiri. Malah digurak, Dede. Kok iso? Ngono ku lho, nglengek-nglengek ngono kuwi lho. Ayo Ngono, tak Dek. cekelno. Ayo. Tak cekelno ne. Tak rene. lemah terus dipek titik ning kono. Iya, iya. Tak ceklit, tek bayani men. Alhamdulillah, guys, dapat rezeki dari anak lanang. Sing ngeterno Mas Ajis, guys. Diparingi es campur. Nyala sore-sore diparingi es campur lho. Terus iki apa iki sini iki? Senengane Dinda ini lho. Alhamdulillah rabbil alamin. Apa ya Mas ini tahu walek? Tahu walek ya? Tahu walek, guys. Alhamdulillah rabbil alamin. Muga-muga rezekine ngalir terus seperti air zam-zam nggih Mas. Dikei rezeki terus ya Allah. Arep-arep udan mbok menawa ing kontang udan sing deres jagunge ben lemu. Mendunge poteng, guys. Wis alhamdulillah buat Mas Lali mantan, terima kasih. Iki desih bar magrib nggawe es batu. Daripada kok piye ya guys, istirahat tengok-tengok. Lumayan iki mau wis entuk 10 iki guys, iki 5 sing tak taruh ning freezer wis 5. Berarti nggawe 10 biji. Deknane kan di apa? Bersihin sama Pak Su freezernya. Terus tak iseni es batu, engko dadi sewaktu-waktu ning perembahonan iki dadi gak usah tumbas ngono lho guys anak-anak iki. Terus iki
bar manasi sayur desih esuk mau nyayur gude karo koro karo entik eman-eman guys. Gude sing pemberiane dulure wedok desih kae sing rene ngeteri sayuran ngeteri apa kae kan isek eman-eman gak disayur. Terus iki mau esuk tak tumbasno klopo separo terus tak sayur ya sayurnya mah mbok panasi ya nang mangan ah aduh mam sing kanggo iring-iring sesuk guys wis tak siapno. Iki mau tak tumbasno makroni. Iki makronine 2 terus karo gedang iki 5 cengkeh terus dikasih jeneng jadi ini ben gak ketukar ben gak keliru dunake engko kayak jeneng guys dikasih nama engko nek apa misale wong wis mantuk ngono kan biasanya do desek-desekan ngono ya guys. Dadi nek enek apa tengerane jeneng ini sekarek plek ngono. Gak usah golek iki ya biasane wis ngono kae. Apa? Kuwi iki aku ya apa ndakok es batu. Sing mbok seneni sapa? Lah apa ndakok es batu engko nek nggawa ember iki kan ewoh mesti tak kok kono iki 5. Urung iki lho ijek ning kene. Mangkane tak kakno ae. Mangkan aku gawe 10. Lah sing 5 wis tak dekok ning kono. Iki sing 5 isek ning kene. Sing ndek iki gawe 12. Iki mangke 10. Mumpung istirahat mangan. Sayure baru panasin. Tak demek sik anget tok. Mbok, lah sing gak mam sapa? Dinda. Dinda iki mang termo mam dawet es campur mau karonan tahu wale. Awe Mas Arif mang wis ngono gak mam terus les mesti jajan. Dadine ndek awan kan gak mam. Ya, sesuk iki kan wis bar dipanasi sesuk kena nggo mam neh. Sesuk kan iring-iring. Engko aku karek nyambel karo godhog labu wis. Sing duwe sayur ya, guys. Ya wis ngono ae, guys, kontene guys sesuk dilanjut neh. Matur suwun sanget sing sampun nonton konten-kontene keluarga Desih selama ini. Sampun mengikuti, sampun dukung, like, komen dan subscribe. Matur suwun sanget. Guys, madang. Madang. Jam itu agak madang. Ora apa-apa. Monggo madang. Kerupuk entek ya? Hmm. Kerupuk entek. Iki sik-sik salawon. Sesuk tumbas neh. Ya wis ngono ae guys. Buat semua family online dimanapun panjenengan berada, sehat-sehat selalu, panjang umur, lancar rezekine. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kenapa ya? Kecipratan kuah. Wong mangan kok polahe kok kaya